Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Antonia Mikaela Arimbi, NPM 4 03 0 gangsal 0 setunggal 7 Teng mriki kula badhe nembang mijil laras pelok patet barang. Kagem tugas bahasa daerah bahasa Jawi. Dosen pembimbing Dr. Gale Istiningsih Magister Pendidikan. Tembang mijil nggambaraken wiwitaning gesang menungso. Tembang menika nggadhahi sifat alus, kebak pangajap, saha ngemot piwulan supados menungso saged nglampahi gesang kanthi budi pekerti ingkang luhur lan tansah nindakaken kebecikan. Teng mriki guru gatra wonten 6 guru wilangan sedasa 6 sedasa 6 guru lagu I-O, E, I-U. Sekar salajengipun inggih menika tembang mijil. Tembang menika migunakaken laras pelok patet barang. Tembang mijil nggambaraken wiwitaning gesang menungso saha ngemot piwulang supados tansah nggugemi budi pekerti ingkang luhur. Salajengipun kula badhe nembangaken tembang mijil. Sugeng midhangetaken. Titi laras. Rolumonem nem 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 nemo nempi molu momo monem nem monempi monem luro ro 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 luropi nempi rolu ro pi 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 rolu lu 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 nempi ro rolu ropi nem. Cakepan. Jeb menengo anakku cah manis, ojo gawe kakol, kae katon rembulane gede. Kilar-kilar cahyane nilahi, ayo sundulani sabisa-bisamu. Matur nuwun.